duit Kang Maning sawah wae. Kang Man. Kok Kang Man rono? Lah ning dia. Hei, mana akhirnya? Ngapa dong? Kok jerit-jerit? Kang Man. Aku ke pengen tuku jajan, jarene jare kancaku ono jajan anyar kae duit 100.000. Ning tapi aku ora di duit, ono solusi ra, Kang? Alah, bar jeruk duit aku tau, marane ning sawah. Iya. Yo, tungguke manukku sik kono engko tak bayar. Yo ngono. Hei. Iki Kang Man ning dia kok ora moro-moro ning sawah. Oh, iki Kang Man mesti ngerjani aku kon tunggu iki. Wah.